Nek mu nengenge lek ora ditanggapi ora ditutuk ngono kok iso menengenge. Ya ora nang apa wong. Jaluk anak wong dikentongi ae kok iso. Ngopi usut ngono. Iki. Kok wong ora bah lek ngerokok suwe grek. Apa ora kok mungkin? Samsu. Samsu. Endi aja Samsu kowe? Lha iki Samsu kowe. Samsu. Samsu. Ting wene ana ora? Ting wene ya nang bah komplit nih. Komplit. Cangkem apa asbak jane? Unggal milih wae. Cangkem apa asbak? Napot. Napot. Kenapa? Iso. Lah lek asbak iki apa-apa bleng lah iki ya iya iki. Padha ae kok iso. Ya iya. Padha. Kopine lho. Lho 1000. Seger gak? Seger gak? Sore sampai tak awak esuk iki kira-kira rawang. Ngono. Ngono. Channel apa? Ah, ger. Ger. Pol. Pol. Ger. Ngopi nang sawah, udut. Ha iya, iki bonek sawah udut. Nah. Lah iki yo lekas drep iki jare. Iki. Utah iki. Masa arep dadi petani, Din? Lah penerusé sapa lek ora? Heh? Nerusé ora. Ya dadi profesor ngono kok iso petani iki. Eh petani ta kudu ana penerusé. Heeh. Nah, cari Pak Remu kalau kok iso. Remu ae diterusne ya, Pak ya. Ah, sile ora sepira nek awak Remu ya, Pak. Ora nek petani luwe kok, Pak. Ora nek petani luwe kok, Pak. Orang petani luwe. Lah nyapa kok luwe iki kok iso? Ora nek wong petani apeh. Kelane. Pen ya, Pak, ya. Dadi petani iki ya jasane ya akeh ning anu. Jasane akeh marke wong. Marke wong pirang-pirang cara. Ora nek wong petani ndram ora mbrawek. Ya mbrawek kok iso. Cuma nek wong petani. Iso. Cuma nek wong Pak Presiden barang ora mangan lek ora nek petani kok. Pak Presiden berane. Pak Bupati. Bupati, Pak Lurah, Pak Camat. Saandane. Saandane. Saandane ora sak genjike. Saandane. Masuk lah wong rokok. Ger. Nek iku kene karo ngiling apa piye? Disambil. Saya oke. Piye lah kok ngiling? Ngiling ya. Iki tuang. Tuang iki apa? Cara ngiling gitu kak. Dudon no, kak. Dituang. Cara ngiling kopi no, enak ora. Tutur tutorial cara ngiling ngiling kopi. No. Carane ya janji di jungkelnya pernah ngiling sini. Lah apa karek anak? Awak mesti sih tahu merantau nanti ya kak. Merantau tuh. Hmm. Alah. Perantau cok ndinti kok kene. Ngendi? Wis barane Sumatera. Sumatera tahu. Kalimantan. Gek ngendi neh? Lah kowe engko lak 15 tebo wis. Iya. Malaysia tahu gak? Lah tahu. Kalimantan. Ono kene nang jajane roti cani Malaysia. Roti apa? Roti cani. Sampean ya. Roti cani. Roti cane sing piye? Nandur merem laktor. Roti cane iki ya. Heeh. Poso lek ya. Kira-kira. Digoreng gak tuwipis ngono gak kaya. Kuwi jenenge roti cane. Iya. Roti cane iki lek nganggo ndok kuwi eneng isine lek ora nganggo ndok kosongan. Oh, ana lek. Lek eneng isine jenenge roti cane ya. Lek eneng ndok kosongan ora ndoke. Iya. Pak Ejen ya kasal. Lah jare bojomu piro? Bojomu nang ndi-ndi ae nang. Nek Malaysia ae nang. Ya lek bojoku.
desa. Bojone. Tapi ya. Kaya ning omah. Lek sami bojone nor piro? Kae. Heeh. Kaya ning omah ae. Endi lek sami mang, mulih to. Kalau wong wis teko ning. Kaya apa lek sami? Lah kae bojone Pak Jemiren mulih. Iki bojo sing nang omah, bojone Malaysia piro? Ngono. Heeh. Oke. Bojo Malaysia oke, bojo Kalimantan e sapa? Bule anu ae, Bro. Bule sapa kae? Wong Blitar ae. Nyatune ya ngono, tekune ya ngono. Kirim salam nang wong Blitar. Sapa Blitar ora? Ya Pak Supar. Pak Supar. Nah, Pak Supar, bule Kasrini. Bule C. Gak sapa? Kae. Bule Mar. Ke pere sapa nek ya? Lekso. Lekso ya, lekso ya awakmu seneng ya? Seneng. Cerewet ya bare di Twitter tutuk anu kae. Di ar, di tau tok sotel. Mengenang masa lalu kerja neng Kalimantan neng pembibitan PT IHM Ici Hutani Manunggal. Iya. Ora ora kirim salam neng wong Batu Lepek. Ki mantan karyawan PT Batu Lepek lur. Tahu kerja nang kono sing babat. Neng kono ya. Ya. Neng Batu Lepek ya. Batu Lepek. Andal. Aduse ning kali. Jaman dhisik aduse ning kali, Pak. Lah saiki aduse sepuh enak gene kamar mandi. Iya saiki mbiyen ora urung. Banyu Kalimantan. Banyu Kalimantan. Iya, kayak. Ya karo kopi ini karo diso ambil lho. Oh, udah. Ger. Gerpal. Ger.